Kok kaya ibu-ibu nunggang motor. Rating iku menggok nengen. Niatmu arep ngobahke bokong ning sing ngobah ndas. Dadi sarape wis ora. Dung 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 dung. Kok kene lho. Asline ternyata tak teliti yo, ternyata iki sarapmu sing ora sinkron. Piye to? Sarapmu iki kudu tok presake. Ora ngira na tak te ndang dung jeng tung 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 jeng ngono ki bokong. Niatmu arep ngobahke bokong ning sing ngobah ndas. Kenalan yo, Pak. Heeh, ya. Yo. Nah, percaya delakan kok. Nek digaweke kembangan kendang ora kleru. Ah kowe iki arep ngobahke ngiwa kleru nengen kok. Dung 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 iki kudune nek mlakune iki wis ngene, bangkekane wis mujur ngalor. Iki mung kari gabetke ngalor. Lah kowe ora dung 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 dung. Malah ngidul. Kok kaya ibu-ibu nunggang motor. Rating iku menggok nengen. Ora wani. Pak. Pak. Ora wis wani. Sip ya. Ya mangga. Anak iki sing maeka yoga iki. Tung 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 prok prok. Sritenan nang pasir. Mula sok dipaslin. Ting. Nek carane mobil ki dipaslin dadi nek nggon. Ting. Denku dikandani. Nek sing ngono ki pas kowe maju wae, nek aku biasa wae. Ya, Ting. Peliri. Cokor sisan. Yo, serius ya. Na dung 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 dung. Jeneng. Enggak ora robah aku. Hah? Kowe nek ora obah bojomu ngetoprak lho. Oh ya. Ha iya kok ya. Yo gawe. Bacaane Terus saya terus. Sangone ra, Pak? Hah? Aku ora tau tok kei, Pak. Nyonyo tak sangone. Oh, wis ora apa-apa. Heeh. Pek to. Nggo tuku paslin. Anggere megol kok nyuwara. Baca tung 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 krok krok. Ya ora apa-apa ya. Ya apik ya rek. Wah ya karang kabeh iki ya kudu dijajali ngono kuwi. Heeh. Ha iki kidule dijajal ora ya? Apa? Kidule dijajal. Wis kidule men menikmati ndahar kewaci cap Rebo. Ayo Nes, kowe Nes. Mesti le nyokoti ngene. Oh, dar wae. Cuman wae.
Ayo saking mangkle kaya kok ora kowe sikik terus biasane omong apa wigatine apa perlune kok terus ujuk-ujuk bablasen bablasen ujuk-ujuk kula terus ujuk-ujuk ngejak aku karo Bagong lah iya men wektune ndang cekak-ceket mergo jame iki ngoyak mengko nek awak dhewe ora ndang cekak-ceket ndak malah ora prayoga kedadeane lah iya adicara apa iki iki mengeti ya kuwi ulang tahun Brimob sing kaping 74 penyanyi Bapak Dansat Brimob Komisaris Besar Polisi Nur Hudaya SIK sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe panjenengane uga mbuka wiwara seni lan budaya ana ing Korps Brimob kene ana ing markas Mako Brimob kene ayah matur panuwun tanpa pepindhan muga-muga tetepa jaya tetepa pinter nggone mbangun kasantosan minangka dadi cagak tuaing negara kesatuan Republik Indonesia Brimob di garda terdepan ya betul itu terus Mako ya apa Gong markas komando Mako ya kudu apal Brimob Brigade Mobil weh pinter wis maca sore mau coba ora maca mbok modar ha ning saora-orane nek Brimob kabeh padha ngerti Brigade Mobil ngono lho iya aku ya apal iki minangka dadi garda terdepan keamanan lan tansah njaga marang NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Jangan sampai dipecah belah to. Ya. Ora entuk. Pokoke dasar negara ya Pancasila, kesatuan. Ya. Persatuan kudu diutamakan, bener. Aja nganti dipecah belah nganggo apa wae. Wis rono piye gempur. Hancurkan. Siap 86. Kira-kira merong-rong persatuan bangsane awake dhewe ora mung Brimob tok sing duwe tugas nyingkirke wong-wong sing arep merongrong kesatuan negara Republik Indonesia ning klebu masyarakat sing urip nang Indonesia kuwi ndek kewajiban jaga marang NKRI. Ha iya. Kaya awake dhewe barang iki mung dalane dhewe-dhewe. Kowe karo aku menjaga persatuan dan kesatuan menggunakan seni dan budaya. Ya. Ngono. Nek para bapak-bapak saka Brimob ya pancen nganggo senapan dan nganggo pistol ya perang ya ning apabila mungkin misale negarane iki wis kebacut perang tenan ki nek dhewe ya dituntut perang lho terus ha iya awak dhewe melu perang wah rampung mungsuh heeh mergo licik kok mesti awake dhewe ha iya ora wani adu arep mesti ngelimpang-ngelimping ayo sing ayo merangi waton menang kaya Gong ora ya muga-muga tetep merembaka ya truk wayangan muga-muga ora ming pisan jiki nek pancen danyang semara bumi utawa Gusti sing nitahake awake dhewe iki tresna karo bengi iki le padha penyanyi Bapak Nur Hudaya wis kepareng mbuka seni lan budaya ning Mako Brimob kene sesuk taun ngarep upama udu awake dhewe ya tetep nggelar kesenian ya sapa to lho Jatilan ya kena, ketoprak ya kena, angguk ya kena. Cocok. Wanggere muni angguk kok cocok ora. Senenge ra jama-jama. Aku nonton pisan dan ketagihan ya. Ketagihan ning boros. Ha iya. Ya ora apa-apa areng ya nyenengke kok ya. Heeh. Ayo ditembangke tetembangan sing kepenak. Sing sindene ya urung kabeh padha tampil ya, Truk. Ha iya. Ya, sindene do ditampiling. Heeh. Tampiling ora. Sindene do ditampilke, tampilke. Ya. Alon-alon waton kabeh kurata terus ngerampungke cerita. Lah iya aku ya nggenahke karo Pak Nur mau. Lakone sidane napa niki komandan? Teng plakat kok wonten sing nulis Semar bangun kayangan iki Semar wis kesel tenan komandan.
Semaris bendina mbangun kayangan danane wis kentekan. Terus Pak Nur dah jumenengan parikesit siap. Rada beda sithik ya Gong. Yo nembang sing kepenak sapa ngaturke sinden sapa? Aku tak ngaturke sinden sing pojok lor-lor kabeh kae ya, Tru. Ya. Prastiwi mau wis tampil. Heeh. Wis mendampingi Pak Warno. Ya. Kidule Prastiwi. Ya. Sapa iki? Mbak Wayu Krisnawati. Heeh. Monggo katuran jumeneng. Mbak Wayu Krisnawati. Heeh. Hah? Oh, monggo Pak, badhe nyekar menapa arep nyumbang lagu e. Heeh. Wis ket sore mau. Heeh. Nggih, monggo Pak. Waduh. Nggo gek taman mini udu. Mangga. Saking pundi, Pak? Saking Putren, Pak. Putren. Oh, kalau mau. Nggih nyuwun ngapunten. Layang saking oke iki kadang kala sok mboten kewaca. Maklum kalau ya. Nggih, harap maklum. Heeh. Badhe ngaturaken menapa, Pak? Badhe nyuwun kempling, Pak. Napa? Kempling. Rondo kempling. Entene brocel. Kok tak tanya lho, Reng. Rondo kempling monggo. Duet kalian sinten? Kali Bupras. Kali sinten, Pak? Lah mau kali Bupras ya? Oh, kalau Bu Pras iki. Oh, nggih, ya Pras diladeni Pras. Tuwa do tuwa Pras. Sian Prastiwi laris tenan iki. Sajake le pasang susuk sukses iki. Heeh. Niki anu Pak. Pun kula pesen ke Ndek Mben Bu Pras niku. Oh, lalah. Layangan saiki oleh pesen ke Ndek Mben. Ha iki engko dilakone nak. Ning le nembang alon-alon lho, Pak. Monggo nek ndak putih, baju pada putih. Lah malah cilaka. Heeh. Wis sadurunge nyuwun pamunten mateng para pamirsa sedaya. Nggih, Pak. Nur Udaya menika. Nggih, Pak Komisaris Besar. Ndak putih, pada putih. Tiran tidak belum rezeki. Monggo. Rondo kempling, berarti jan mandi susuke. Dados ya.
asmane Pak sinten? Pak Mulyono, Pak. Oh, matur nuwun Pak Mulyono. Niki nggih kula suwanten nggih Pak, matur nuwun pun ladosi kanthi sae, Pak. Nggih, sembah. Oh, bayar mboten, Pak? Bahaya niku, Pak. Bayar. Oh, nggih pundi? Hah? Mboten napa-napa dibuka. Sesere mboten, Bu? Ampun. Sesere mboten. Ampun. Ampun ya, Pak. Nggih, sesel mengke nyesel dhewe. Pun nggih, Mas Bagong. Nggih, sajake Pun wis nggih, Pak. Kang Senan mau. Urung kok, urung kenal kok aku. Oh, Nggih, nuwun, saya mawon matur nuwun. nggih. Sesuk Mau wis meneh, nang pojok kono engko dagelane ngene iki ya. Engko aku njupuk saka kathok terus tak seselke ngono. Ayo wis Kang Sen ya mestine. Apane sing seselke? Wis kono gek manggon ngono. Ayo, wah. Ayo ora ming tati sing dijaluki ya Prastiwi barang ya edan. Ngerti pendak-pendak lagu sing dijaluki Elisa, Tati, Elisa pas langsung neng gua cerme. Topo neng kono topo, heeh. Nyatane ya kasil. Ya. Ana sing nyuwun duet karo Bu Prastiwi loro piyai bengi iki terus wah luar biasa. Ayo gentenan, heeh. Men gek rata tetembangane. Lah iya. Sapa sing kepareng arta kon nyekar? Ayo Anting, jajal Anting. Heeh. Nggih. Napa, Pak De? Ayo jumeneng ora liyer-liyer ket mau. Nek ninden ngantuk. Ah ya ora apa-apa arang yo. Nggih. Napa, Pak De? Ayo nembang apa sak sisamu, aku ngarani kowe apa ta apa malah nesu, ora iso. Sing kira-kira, wah, mripatmu kok biru. Nganggo softland saiki. Wah, edan. Engko Alah. Wis mulai nganggo softland barang. Jenang gula nggih, Pak De? Jenang gula lali aja lali. Heeh. Ya, jenang gula. Artok bawani apa pilok barang? Asmarandana. Asmarandana awas anggere blero. Heeh. Saiki nek Slendris mulai blero saiki. Ya. Asmarandana. Ya. Suarane wong ngantuk. Gegarane agrame. Aluwah. Ayo semangat. Tutuk pon tetembangan. Ah iya, udut nganggo kipa. Kipa kene ale ngenehi enak ya, Tru. Heeh. Kuwi maringi sapa? Sing maringi Pak Nur Hudaya. Oh, komisaris besar polisi Dansat Brimob nyepelekke. Kuwi apa Gading apa kok? Siung duyung. Siung hiu apa siung duyung ngono apa kae? Hiu. Wah, kaya dong-dong ngono. Oh, engko nek salah terus aku ya mung mbok menawa kok. Karingane Pak Nur tak anggo terus ya. Wah, ya enak.
ora ngapa-ngapa wong seneng sakaro kowe kok disuwi-suwi tok. Gelem kono wong kaedan. Ae joget iki kae engko. Luput, lusut. Luput pisan kena pisan Luput pisan kena pisan. Yen kanjil gampang. yen gampang luwe gampang Yen angel yen angel angel ka langkung tan kena ati tan kena ati numbas iki terakhir iki mau sing angel-angel. Tan ken sepira to, Tru? Tan kena ati nombas. Salah. Arto tan kena ati nombas. Ngawur meneh Bagong kowe. Slendro ya aku ya. Wong pelok barang kok slendro. Mangga. Jeneng kula. Rasa nembang. Aku iso ale latihane ket awal iki wis slendro. Oh. Dadi nek kon nyuwara pelok ki aku ora iso. Jeneng kula kowe aja lali. Marang aku iki Kakang Mas. Biyen anting men mutiar. Nalikane. Ya. Iya. Seneng kula semono. Nggih. Ya. Susah sapa sing ngancani
Orang ngaco swara lho Gong, bocah iso kleru tenan lho. Kleru lho kok Pakde. Ya ora apa-apa, ya. Tenan. Ngapa? Ya matur nuwun kowe iki disawer kok malah bingung. Lah kok cie-cie? Ora apa-apa. Cie-cie codot kalong rame-rame. Klepar-klepan iya, wah. Mbak Anting ya dinteni karo penggemare. Asing jeneng sobat ngebrok. Sobat ngebiar kok sobat ngebrok. Ayo. Kaose barang wis dadi. Ha iya. Topine ya wis dienggo. Heeh ya. Wah jan. Ayo ganti Mbak Agnes. Weh, mau ki Wahyu rung sida ya? Ha iya. Lali ya, warman lali.
lali lali ayo ayo aja dadi bebeda mesakake ayo yo ayo main pentas engko sing terakhir Agnes ayo ayo penari sing kondang sok njogeti bedayan mije lagu dompo sing bener ki mije lagu dempel kok ya Pak kangen kali jogetan kula napa piye kangen kali jogetan kula wayang jogetanmu ya mung biasa kok arep torak lain daripada yang lain ora iso lain-laine nggo napa sama saja saja iso pas aku ora ha iya ya mung kuwi aku iki wis tuwa ya angel kon ngepaske omeng kari manute kok kangelan lho ha iya mesti lusut udus ayo nembang apa yuk mau ana pamurid kok Briptu Agung Nugroho mau apa jenenge Kadung Tresna ya oh kecil ya madhep rono kok ngadeg kok madhep sinden-sinden alah dene le dandan alah dene nganggo lensa barang sing dinaik kaca irunge ayo ora mbegan ayo situ ora Pak no konsentrasi Rino wengi dadi ati nek suarane pancen ya bocah iki nyolong bedhek kowe ngapa itu nyolong bedhek kok nyolong bedhek tanpa dahar tanpa nendra ayo ora duwe ayo arep dipangan apa tanpa dahar tanpa nendra kayung yon marang wong watuk digeguyu engko nek sakku nglucu geguyu wong watuk kok digeguyu iki watuk tenan e kene setan tenan iya terus kayung yon marang slirane tansah kumawanging netrogen netra Anoman cancut kudu Anoman obong kok ora jero ati adung mbayar kadung mbayar
dan liya hamung sliramu saiki wis gelem latihan ketoprak barang terus woyo mboten wong aku ngerti fotone kok niku ki mbak mbok menawar dinggo prahmen ana sing njaluki prahmen ning nggon wayangan ra wis siap lanange wayu anu wedoke wayu lanange nurboe apa ngetoprak kok lanang basa Indonesia sepatu cempluk satemah loro as ya lamat wis katon tejane tunong kuwi jogetane alus tangan tengen maju sikil tengen maju ya lamat wis katon tejane wong joget ora lamat wis katon tejane kentang dedet entang kintek entak kinting kintang ndak iki buang le buang ki rasa ado-ado ndak ngenengi kancane nah iki hitungane ngono aku kowe mau ora lamat wis katon tejane yen kesusu aja bacaanmu sarwa wagu ayo gawe bacaan
ternyata tak teliti yo. Ternyata iki sarafmu sing ora sinkron. Piye to? Sarafmu iki kudu tok presake. Ora ngira na tak te ndang dandu jeng tung jeng ngono ki bokong. Niatmu arep ngobahke bokong ning sing ngobah ndas. Dadi sarape wis ora. Tung. Kok kene lho. Kecekel penyakitmu saiki kecekel. Saiki kerasa. Wah. Siap, besok diulang. Kudu belajar. Dadi dipaske. Tung jeng iki megol. Ha, kok ngene kowe mau. Dadi niatmu pikiranmu ki arep ngobahke bokong. Nek sing ngobah sirah, kuwi berarti sarape sing ora sinkron. Ya wis Pak, sak tekane sik. Alon-alon yo, Pak. Heeh, ya. Yo. Lah percaya delaken kok. Nek digaweke kembangan kendang ora kleru. Ah kowe iki arep ngobahke ngiwa kleru nengen kok. Dung ki kudune nek mlakune iki wis ngene, bangkekane wis mujur ngalor. Ki mung kari gabitke ngalor. Lah kowe ora dung. Malah ngidul. Kok kaya ibu-ibu nunggang montor. Reting ngiwa menggok nengen. Ora wani. Pak. Ora wis wani. Sim ya. Ya mangga. Bacaane sarwa. Anak iki sing maeka yoga iki. Tung prok. Mula sok dipaslin. Ting. Nek carane mobil ki dipaslin dadi nek Ting. Den kok dikandani. Nek sing ngono ki pas kowe maju wae, nek aku biasa wae. Ya, Ting. Peliri. Cokot sih sana. Yo, serius ya. Tung. Jeng. Enggak ora robah aku. Hah? Kowe nek ora obah bojomu ngetoprak lho. Oh ya. Ha iya kaya. Yo gawe. Bacaane Sangone ra, Pak? Hah? Aku ora tau tok kei, Pak. Nyonyo tak sangone. Oh, wis ora apa-apa. Heeh. Pek to. Nggo tuku paslin. Anggere megol kok nyuwara. Bacaan tung krok. Ya ora apa-apa ya. Apik ya rek. Wah, ya karang kabeh iki ya kudu dijajali ngono kuwi. Sritenan nang tasih